kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik neng watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sling penake ora jamak-jamak. Jajalaran surtaning bawane iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngonekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya Toi Pati kok, Tru. Ora usah semelang nek duna-unake ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unek-unekke sik. Mapa kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Polohan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak ning jaba yo. Nang jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mung ijen kok ya. Tinggalan kowe, tinggalan. Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kono. Dumeh do nggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Gediwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyias karo utusaning wong Ngastina, pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sampean arep jajar karo Bagong. Oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Terus kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kender ora? Lho arep kender kene iki anak ratu. Alah, ora tandamune anak ratu anak wong anggere kender ya kender ngono beres to. Wong nyatane ya kender kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cepat. Mulane kok esuk tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang loro temon. Mula suwe dadi palanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Kowe saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semarangkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkat dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae?
Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengele. Manggat kurdo sruma bangga. Edian dadak suluk bareng. Men seremok. Oh, lho ora cocok. Kowe kelingan ora? Zaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang tahun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau neke. Tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri, Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni wae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes sing ngene, rasaku kan gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa wae? Sapa sing cilik gedene iso ngadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan nendang lara temon. Oke, metu Jawa. Ora ketitawake perkara pati-pati. Nek ora cah edan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak tek langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Weh, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Lilaing Brana, Iklasing Picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangoni nek. Lho, kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ra ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ada ora ana sing nggo tuku apa to apa? Wah, makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Engko ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petro perang nganti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Yen ora tak tukoke. Kangge wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa nika kok limbuk kok matane abinge ora jamak-jamak. Belekno pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Edan. Wah. Matok aku.
Mathuk wong edan metu njaba bakul. Nun niki nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba, ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyumpame sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik.